Injil Lukas, bab 21. Bareng Yesus tumengo, pirsa wong-wong sugih padha nglebokake bisungsunge ana ing peti bisungsung. Tumuli iya mirsani randha miskin, kang nglebokake bisungsung rong kepeng. Banjur ngandika, "Aku pitutur marang kowe. Satemene kang dibisungsungake randha miskin iku, luwih akeh katimbang wong kabeh iku. Amarga wong-wong kabeh iku ngaturake bisungsung saka kasugiane, nanging randha iki ngaturake saka ing kamiskinane, malah nyaosake saking darbeke kang kanggo uripe." Bareng ana wong sawetara kang padha rembukan bapa daleman suci lan padha ngalem dene ngangguri nenggo ing watu-watu kang endah sarta barang bisungsung warna-warna. Yesus banjur ngandika, "Apa kang padha kok deleng iku? Bakal tekan wektune ora ana watu siji wae kang lestari tumumpang ing watu liyane. Kabeh bakal padha karubuhake." Wong-wong mau banjur padha matur pitakon, "Guru, binjing menapa kalampanipun menika? Soho menapa ngalamatipun menawi menika badhe kalampan?" Paring wangsulane, "Padha diwaspada, supaya kowe aja nganti disasarake. Amarga bakal ana wong akeh kang padha teka nganggo jenengku lan kondo. Iyo aku iki panjenengane, lan iki wis ndungkap wektune. Kowe aja ngetut mburi wong-wong iku. Sarta menawa kowe krungu pawarta bab peperangan lan kraman, aja padha kaget. Awit iku kabeh mesti kudu kelakon dhisik. Ewadene iku durung ateges yen bakal enggal tumeka ing wekasaning jaman." Panjenengane banjur ngandika marang wong-wong mau, "Bakal ana bangsa kang lawan padha bangsa. Kraton lawan padha kraton. Lan bakal ana lindu kang gegirisi, sarta ing kono kene bakal ana pagebluk pes lan paceklik. Apa dene bakal kelakon uga ana prakara-prakara kang medeni, tuwin ngalamat-ngalamat kang gegirisi saka langit. Nanging sadurunge iku kabeh, kowe bakal padha dicekel lan dikaniaya. Kowe bakal dipasrahake menyang papan-papan pangibadah lan ing pakunjaran-pakunjaran, sarta bakal padha diirit marang ngarsane para ratu lan para panguwasa marga saka jenengku. Iku bakal dadi jalarane kowe kabeh bakal padha nglairake paseksi. Mulane sing padha mantep wae. Aja ngrancang-rancang dhisik bab kepriye anggonmu bakal mangsuli. Sabab aku dhewe kang bakal maringi marang kowe tembung-tembung lan kawicaksanan. Satemah kowe ora bisa dilawan utawa dibantah dening mungsuh-mungsuhmu. Apa maneh kowe bakal iya padha diulungake dening wong tuamu, sadulur-sadulurmu, sanak kulawargamu lan pawong mitramu, sarto ana panunggalanmu sawetara kang bakal dipateni. Apa dene kowe bakal padha disengeti dening wong kabeh marga saka jenengku? Nanging ora ana rambutmu saaler wae kang bakal ilang. Menawa kowe padha tetep mantep, kowe bakal padha nampa uripmu. Menawa kowe nyumurupi Yerusalem kakepung ing wadyabala, mangertiyo yen karuntuhane wis cedhak. Ing nalika iku wong-wong kang ana ing Yudea padha ngungsiya menyang pagunungan, lan wong-wong kang ana ing jero kutha padha sumingkira, sarta wong-wong kang ana ing padesan aja lumebu ing kutha maneh. Amarga iya iku mangsa tekane piwales kang dadi kayektene sabarang kang wis katulis kabeh. Nanging mesake banget para wong kang lagi ngandhek utawa kang lagi nusoni bayi ing wektu iku. Amarga bakal ana kasangsaran gedhe ing saindenging nagara, lan bangsa iki bakal tampa deduka. Wong-wong mau bakal padha tiwas kena landheping pedhang, sarta bakal padha kabandhang dadi tawananing bangsa-bangsa kabeh. Sarta Yerusalem bakal kaidak-idak dening bangsa kang ora wanuh marang Allah, nganti tumeka sarampunge jamane bangsa-bangsa iku. Apa dene bakal ana ngalamat ing srengenge, ing rembulan,
lan ing lintang-lintang sarta ing bumi. Para bangsa bakal padha wedi lan bingung marga saka gumleger lan mawali aning sagara. Wong-wong bakal padha mati keweden dening giris amarga kuatir marang apa kang bakal nekani jagat. Sabab kabeh panguwasaning langit bakal gunjing. Ing nalika iku wong bakal padha nyumurupi putraning manungsa rawuh nitih meka ngagem pangwaos lan kamulyan gedhe. Ana dene menawa iku kabeh wiwit kelakon padha njenggeleko lan tumengo amarga wis cedhak anggonmu bakal kaluaran. Yesus banjur paring pasemon mangkene. Padha mawango wit anjir lan wit apa wae. Menawa kowe padha nyumurupi yen wis padha semi, kowe padha mangerti dhewe yen wis ngarepake mangsa panas. Mangkono uga menawa kowe padha nyumurupi lelakon mau, padha mangerti yo yen kratone Allah wis cedhak. Aku pitutur marang kowe, satemene wong-wong jaman iki bakal ora sirno, sadurunge iku mau kelakon kabeh. Langit lan bumi bakal padha sirno, nanging pangandikaku ora bakal sirno babar pisan. Padha jaganen awakmu dhewe, supaya atimu aja nganti mung mikir bab pesta gedhen lan endem-endeman. Apa dene kasusahaning urip, supaya kowe tansah siaga, samangsa dinaning pangeran kang rawi dadaan iku, aja nganti nempuh marang kowe kaya kala jire. Amarga dina iku bakal nungkep saking wong kang dumunung ing bumi iki. Padha tansah jaga-jaga lan ndedonga supaya kowe diparingi kakuatan kang njalari padha ora bakal ngalami lelakon iku lan supaya kowe padha bisa sembodo anggonmu ngadhep putraning manungsa. Yen wayah awan, Yesus memulang ana ing padaleman suci. Dene yen bengi, miyos lan nyari ana ing Gunung Zaitun. Esuke, nalika isih umun-umun, wong akeh padha marek marang ngarsane ana ing padaleman suci, ngrungokake pangandikane.